Weh, Mas, lagi ngukir to, Mas? Ngopo tok kowe tumben kok dolan rene. Ra apa-apa, Mas, tiba gabut ning omah dhewe. Cana minggu-minggu kok mbok dolan karo pacare apa piye ngono. Karepku ya ngono, Mas, kok. Malah ditinggal ngukir aku iki. Ya aku dolan rene, kowe ya ngukir. Yo malah. Ayo Mas, bentar aku Mas. Gundulmu kuwi. Apa pacarmu iki iso ngukir ya? Walah, pinter Mas. Pinter pacarku nek karo kowe weh. Yelah. Tenane iso nggih kaya ngene iki ya ndi? Ayo pinter Mas kok. Piye? Ya saiki lagi ngukir apa jare? Anu Mas, ukir sandiwara.